Ngene, Mbak. Oh iya. Kowe ora gelem tobat, tak andaki bapakku. Wis, apa meneh kowe ya? Kowe merene tobat. Ngendi kira? Ku apa? Oh, sik. Apa suwe? Terus, Mbak, lanjutkan, Mbak. Enak, coy. Cetha mbele molor-molor buat. Kok jeneng nangis apa guyu to, Mbak? Ibu ndelok ki awak. Lho. Sopo sing ra kenal aku, Mbak? Jajang, Mbak. Jajang Busmini. Biyen zaman lahir mbokku ki numpak angkot, numpak Busmini, nyeprot ning ngono. Makane jeneng Jajang Busmini. Sange ce, Mbak. Adake mbokmu lho, Mbak. Mbok, lah kok Mbok. undang mbokmu, undang bapakmu, rene. Bapak awak gede, Mbak. Lengene semene, Mbak. Lengene awake bapakmu sampe. Kerjane nguli, Mbak. Ora wedi. Mbokmu Kon rene dalan susur mbokku semaput e, Mbak. Aku wedi kok, Mbak. rene matur bareng. Matur. Ya aja to, Mbak. Mesake tuwa. Mlakune minggu. Wis ngene lho, Mbak. Rasa kesuwen. Pengen tobat. Apa tak ijabke? Sih Mbak saiki Mbak apik-apikenaten Mbak. Kesel ki, Mbak, jaga ngene iki. Sik, Mbak. Omong-omong dua ember, Mbak. Gue ember bagus. Cewek, Mbak. Mabu, Mbak. Ya wis mumpung kowe nang kene. Cici, Mbak. Tiga. Saiki tobat ora? Inget to, Mbak. inget belum Mbak? Apa kuwi? Gubalang loro ora? Ora, Mbak. Iya. Urung tahu, Mbak. Urung tahu. Ya diban duit aku. Oh. Iya. Mbah, sampeyan edan to? Ini dia Mbah enak, Mbah. Satu bet ora, Mbah? Allahu Akbar. Cek tangan siji lho, Mbah. Watu gunung sampai jukluk, Mbah. Segara rasa soalnya kakean, Mbah. Kuwi lho, Mbah, watu sampai kecelat lho. Satu sangare aku. Cek ngerti tulis. Ngomong, Mbah. Alah. Cek tangan kiri, Mbah. Iya. Dari bapakku. Kiri kuburan. Kamar rumah sakit. Kowe ngeplak. Hah? Ngeplak. Gue gila nih, Mbak. Oh, sepatu saya wedi bapak nak ini. Iya. Tobat ora? Wis ngono wis. Adu ilmu meneh. Yo lele. Wis nek katigayan kaya ngono wis aku wis ora iso apa-apa. Ilmumu cuman Lho, sak mene belum tahu dia. Jajang Busmini, Mbah. Dukun santet pira sing ora tumbang, Mbah. Oh ngono. Dikeroyok dukun 10 wingi, Mbah aku. Ora mundur. Mbok tatai. Bejuti aku balang guriku tembok, Mbah. Aku dijual tahun merempul kabeh to, Mbah. Ya mane kroyokan to, Mbah. Makane aku iki dhewean, wis tuwa sak kelek isan niku. Gue ngerti ra ngene iki. Allahu Akbar. Weh, kapokmu kapan, Mbah? Menangi mlimpe ra apa-apa, sing meneh juar. Ayo, ini, Mbah. Ini, Mbah. Lu nangis to, Mbah, dicotos tangan kiri. Wah, lah kita bikin salah. Betul iki. Ayo nang, tak melu, Mbah. Ora mundur aku mek dirimu. Mek mundur kecemplung kono bagot becane. Apa kuwi? Malah main reok. Yang gutan. Deng. Aku tak mau. Aku tidak mau. Wih, ayo to, Mbak. Apa carane, Mbak? Ora ketok, Mbah. Sik, Mbah. Oh, neone iki.
Tombak dimasangin. Halo. One. Wes sarune ayo. Iki golek iki. Sembarangan bebas golek. Di center ya. Golek. Ki ora go mulek, Mbah. Ora. Gue ngunci menurut. Ayo, tono kabeh lu, Mbah. Wis ora bengi, Mbah, ngelah aku, Mbah. Ayo, kowe kalah, Mbah. Sing tuwa ki ngalah mbek sing nom, Mbah. Wes ngene wae. Wes, ayo Ilmumu terus wis. tobat ora. Ilmumu wis Kowe dhuwur. tak itik-itik, Mbah. Oke, Nang. Lha tak keleki, Mbah. Iki tak jane tak keleki semaput seminggu ngadu. Golok sak ton ayo. Wis ngono wae le. Ketika memang oke le. Aku wis ora iso apa-apa ngene-ngene. Piye? Wis ngole. Dides. Wis poe ngene le. Satu lagi dukun. Nyerah angkat tangan. Ku kalau emang mbuli keringet jagung-jagung ya. Sik selfie sik Mas. Terkenal banget gitu. Saya tak nyuwun karya. Ini anak buahnya. Kowe ulame aku niki. Wes, saiki tobat ora. Oh, dilikiti kowe kalah menantang adu. Ya wis ngono le. Jam dilawan. Iki lur. Dukolek sijine tumbang lur. Trimo ilmu itik-itik ku jek jari petir lur. Mau apa, Mbah? Sik. Aku nge-live, Bang. Bento, Mbah. Sok itu, Mbah. Ngancem Tose, Mbah. Aku mendem. aku yoi. Lah kapan tarung iki? Kapan tarunge iki? Ayo. Ayo saiki. Dukun iki. Trit jebule mitos tak pilih-pilih. Oh, ambulan. Lungue cuma katok pilih-pilih. Katok soek. Katok bolong. Katok soek. Bolong soek. Bolong soek. Soek bolong. Dulu ra cetha ngono. Apa men? Ketel. Mbah iki wis kena ajianku. Jari petir le. Tak totok mau cah ditone cah. Ngono menantang. Tor. Aduh. Sik. Ada. Kamu gatel kabeh. Mbah iki mau coba ta, Sih? Aduh, mae tolong mae. Ampun, Mbah. Ampun, Mbah. Aduh, ampun, Mbah. Kok dia ono dukun sakti. Sik. Udelku dek siji, ora apa-apa. Santet udelku dadi loro. Fotomu dek pos, berarti ora kelong. Awas, Mbah. Tunggu tanggalnya nyeti tenan dino besok. Iki dino apa, Mbah? Besok Senin to, Mbah? Enteni dino Minggu. Libur, Mbah. Dadah, Mbah. Ilmu kok ngene nantang-nantang. Wis neneng kowe cek ya le. Cuk rene meneh ya nyanyi-nyanyi, main suling karo gitaran karo joget-joget ya. Rene ya, Cuk ya. Wis poe le ya. Poe.